luar biasa. Ya, selamat pagi Pak Yoyo. Elok tenang. Iya, semangat Anggere Pak arepe Yoyo. nembang arepe kayak ngono sik. Itu kan ciri khas saya. Semelangkul lek pas mulai tanggapan. Piye kabare? Sae. Hah. Ah, bapak iso bunder-bunder ayo. Nggih. Sehat ati? Hah, sehat Mas. Alhamdulillah sehat selalu. Nggih. Anak-anake lah ya sami Ah, sukses di sekolah. Iya, sukses alhamdulillah berkat doa saya. Loh, Doane wong. saya ini ibu yang sangat solehah loh untuk anak-anak Oh. saya. Doa saya tuh tembus langit ketujuh. Wah, Yes, iya. ya. Tembus langit 7 bablah ning neraka jahanam. Ayo, aku yang ngono iki ditiru karo mahasiswaku lho. Saiki mahasiswa anggere patetan, hah strin sritinon sing pasewakan, hah hanjrah. Ayo. Ayo usume ngangge ha saiki. Ha sritinon ngono ya. Haleng-leng ayo. Hamiat ayo. Ela-ela terus. Iya, karyanipun Bapak Tet Sutejo. Nah, nggih. Jadi sak bisa-bisa mung diliki karo Cak Bagus, gandeng kita menggunakan karya-karya orang lain untuk menghargai karya tersebut diatur iki karyane iki ngono. Tet Sutejo. Ayo. Yen lagu gandrung iki wek sapa kae? Kae Pak Anjarani. Waduh elok. Iso kanca-kanca. Turah iso lek guru ngono kuwi ya. Pokoke anggere kok jalu bangsa lawas-lawas. Kanca-kanca iki laire udakara taun 1876. Lek cepo-cepo ora. Sing putri sapa-sapa kena coba ya gandrung ya karo nggih dudahi mutiara membeng sawane nganjuk. Ya, gandrung iki wek sapa? Ayo, coba. Surya pendemunge mumpung jotos-jotos iki. Heeh, jotos raine. Tegese lendemungi bergas tegas, penuh dengan stamina lho. Ayo. Senengane karo kanca kok ya. Lah piye lek kangen-kangen lek petuk ya pas ngene iki. Wis sesuk do ning kantore dhewe-dhewe. Gawanane pulpen karo do ngetik nang ngarep komputer. Ayo, Pak Heru ya Mbak pengendang jos kaya ngono ngedep komputer gak SPJ. Ayo. Monggo diaturake gandrung karya Pak Anjarani Langur Miyin, putrine sinten jenengan pilih piyambak, jenengan tuding piyambak utawi jenengan sarirani piyambak. Yuk. Irung bangir, wek sapa tang? Irung bangir ya